Aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal kancine bebarengan arep perlokane Malam Nduk Niken Salindri. Malam Om Ikit. Pripun sehat ya Nduk nggih? Alhamdulillah pangestune kula sehat. Jaga kesehatane. Nggih. Piye? Cita-citamu isih pengen dadi dokter kecantikan apa ora? Sudah tidak, sudah beda lagi. Oh. Cilikane reng nek ditakoni cita-citamu apa kan? Kula pengen dadi dokter kecantikan, Om. Nek nyatane malah dados penyanyi kondang kalau Nggih, kok. Cita-citane kadang tidak mentok sama profesi yang sebenarnya kok, Pak. Cita-citane arep dadi dokter kecantikan, ning nyatane dadi penyanyi malah luwih kondang. Saniki kelas pinten, Nduk? Saniki sampun kelas 1 SMA. SMA. Oh iya, Suwo pete biyen Siji SMA kaya SD kaya SMA. nggih. Oh nggih dangu mboten mangke nggih Om. Ya suwe ra ketemu sawetara. Terakhir SMP kelas 3. Oh. Tahun kepungkur. Nggih, tahun nggih. kemarin. Sopan ana daleme Pak Eko ndalah Bu Mujiatin, Nduk. Nggih, niki acarane napa Om? Niki tasakuran Bu Mujiatin kapilih lagi menjadi anggota DPRD Kabupaten Ponorogo. Nggih. Lajeng tasakuran pernikahan putrine Mbak Vina kalian Mas Dian. Berarti niki acarane kalih. Loro. Sing setunggalé tasyakuran, sing setunggalé pernikahan. Nggih kagem Ibu Mujiatin, semoga panjang umure. Amin. Halo Bunda, sehat selalu. Amin. Terus diberi rezeki yang banyak dan buat kedua temanten amine Mas Mas Dian lan Mbak Vina. Mas Dian, Nggih. Mbak Vina. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Moga-moga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting kabeh donga liyane ku enggak penting, sing penting pangga sehat selalu. Ngono kuwi ndongake koyo niken sing penting sehat Sepenting selalu. sehat selalu nggih. Lah iya, tegese sehat ki ya ora mung sehat badane ning ya sehat pemikirane. Sehat tur waras. Lho, enten Akeh lho, Pak. wong sing sehat ora waras turut dalan Sehat. ora kelamben. Tegese sehat jasmani ning ora waras secara psikologi. Kadang enek wong sing sehat awake tapi ndelalah raine pating blonteng niku kan nggih mboten Ora sehat waras, pikire ora niku waras. kan mboten waras to Wong liyane pikire. iki do dandan ayu-ayu bagus-bagus kok. Nggih, kadang nggih ngoten niku kan namine sehat awake ning pikire butek ngoten lho. Alias wong edan. Oh ngoten. Ning nggih, enek nggih, meneh sing mbah-mbahane wong edan ki ya enek meneh. Sapa? Titikane wong edan ki lak ngomongan dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Mongko sewengi upuh. Lah kuwi mbah-mbahane dedengkote wong edan ya kuwi. Sik. Lah kok iso ngelokne edan ki lho. Sik. Wong edan iki ciri khasé apa? Takon Takon dhewe. sauri dhewe, omongan dhewe. Kuwi aku dalang ya kaya ngono. Omong dhewe diwangsuji. Wong edan kuwi ciri khasé, titikane ora kuwi. Pripun? Nek ditakoni apa-apa wangsulane ora. Oh. Aku ki lho ngono tenan iki sore mau takon alamat ning pojokan kono Nggih, ki. nggih. Daleme Pak Eko kali Bu Mujiatin iku pundi Pak? Dijawab Ora. ora. Niki mengke enten wayangan lho. Ora. Baru terus dikandani Mas Dalang ngadoh niku wong edan. Ditakoni apa ternyata ora. Kowe mau ning dalem Pak Eko mangan gado-gado ora? Ora. Terus mangan bakso ora? Ora. Lho. Jebule ning kene nduk niken kandhani Walah. wis lorengan Berarti putih. jenengan mau tanglet griyane nganu enten sing jawab ora ngoten niku. Wong edan, anggere ditakoni apa wangsulane ora. Wo, berarti emang kelainan tipe ora, Pak. Oh iya, oh. Ngen kula mriko ki enek wong edan ning wis mari, Pak. Kula tekoni iki apa? Aqua. Oh berarti wis mari. Iki apa? Iki sosis. Oh berarti wis mari. Lho. Nek ngeten iki napa, Pak?
Roti. Oh, berarti nggih pun mari Pak Sigit pun mari berarti. Kan biyen iki jenenge ya roti. Lah nggih berarti pun mari wis ngerti nek ki roti berarti pun mari. Asem maneh. Sesama wong edan golek pangan kok dadak ya. Ya sing waras ngalah. Nggih. Nah, iki nduk niken wis diantu-antu penonton jutaan penonton niki mboten ribuan niki Pak. Nggih. Tumplek-blek. Tumplek-blek sing mriksani lumantar YouTube ugi pun kuatah sanget. Nggih. Mangga arep nembang apa nduk niken? Nggih wonten pamundutan apa niki Om? Kathah sanget untuk yang pertama bebas kagem Mbak Niken. Oh ngoten. Nggih. Damel bawa napa mboten? Kagem bawa riyen Mbak Niken. Oh, cangkem. Mangke nggih wonten request saking Mbah Manten tapi mangke kur mawon pepeling. Oh, saking Mbah Kati. Nggih, Mbah Manten. Oh, Mbah Kati nyuwun pepeling. Nggih. Ki saking Pak No Kulit, Petungrejo, Muntara Nadi, tanggane garing. Nggih nyuwun lamunan Lestari Rintang Asmara. Oh, nggih, iki ben bebas nduk niken men pilih dhewe. Bawa kinanti mengke tibane teng Sambung Wanci Dalu nggih. Oh, siap. Karya Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Nggih, saking kula Pak Budi 35, saking Gendut Putih Tempuran. Oh ya, iya oke pamundutan. Kinanti. Tunggu seliramu Artek kireng. Ku tunggu. Ku nanti dirimu kembali. Wah iya. Wah, kaya baca puisi ya. Deklamasi. Wah, wong kuno ngarani deklamasi. Wong kuno ngarani deklamasi. Pamane 17 Agustus niku mesti metu nggen kula ngoten niku. Iya. Terus nggih. Jambe Jangan membuatku bersedih sehingga menangis. Ngis. Ngendi. Tangis kang Kok kusuk apa tok? kok kusuke? Nangis nganti kebak donga nganti nangis ki lak kusuk tok Pak niku. Berdoa dalam tangisanku. Lah ya berarti kusuk ndongane niku. Ndonga nganti nangis ki kusuk. Perkara orang metu ora masalah. Iya, Kopine. Lah kuwi lho. Wis dicepake gurin kuwi lho. Iki lho kopi. Alah mboten wong kula namung guyon kok Mas ngono. Kanca-kanca cakran iret karo sampean ki open. Sayang juga. Alah Pak Igen ora apa mau guyon senengane kok ya kanca kok ya apike kaya ngene. Lah iya. Nggih. Matur nuwun ya Mas. Nggih. Matur nuwun. Kopi Pak. Oh iya dicupuk. Sing maringi kanca-kanca cakrane ngerat Pak. Nggih. Kuwi panas. Nggih. Mulane kanca-kanca ngelingke awat hati-hati rek kuwi panas alon-alon. Nggih. Diombe. Terima kasih ya Allah atas pemberianmu, sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang untuk umatnya. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah.
Ya Allah, ternyata tidak panas dan kurang manis ya Allah. Itu berarti ora bersyukur. Entekno Lek. Ayo Rin, tak Rin. Bapak Hasan Gento Tawangsari. Rupane meh padha. Diteruske Cahayu. Iki ngono pacarku lho. Oh iya. Wis direstui ya. Lho, kuwi nek aku main daerah Ponorogo mesti teko. Nggih. Tur gawake koper, mundake apa-apa sregepe ra karuan. Lah kok jenengan to, Pak? Pak kula teng pundi-pundi mawon ditutne kok kali niki. Karo Duren. Nggih. Ning Rembang nangisi Mbak Lucy. Kon ngeterke ning omahku, diterke karo Mbak Lucy ning Rembang. Kowe iki duwe hubungan apa karo Lucy? Kanca plek. Oh akrab. Berarti wis plek banget plek ngono ya ya. Kanca. Nggone Mbak Lucy ora plek-plek ngene ngomong sampe. Maksudnya kanca akrab lho, Pak. Oh iya, Cahayu diteruske Cahayu. Hanyalah dirimu. Sing terakhir iki apa iki? Artek kae. Mong. Apa lho kuwi? Sesuai, tak sesuai. Mong. Kang tak pilih. Yang kupilih. Gampang mesti cetok. Tak pilih dunya akhirat. Kupilih dunia akhirat. Ora sanggo at ngono kuwi. Sesuai cengkoke, Pak. Oh iya. Ngendi at? Ya Allah, ya Elok suarane kok nek tak rungokke karo suarane bojone Gareng kok bunyi langit. Bojone Gareng ya penyanyi campur sari. Oh mila to, Pak. Wah nek kon nyanyi Allah malah ngoten nak bojo kula. Apa-apa kok blero, heeh. Aja nek kok nembang kentut ae blero betul ya. Nggih glegeken mawon pales kok, Pak. Iya. Isih urip bojomu. Pangestunipun kula pateni urip melih, Pak. Oh iya. Karya Mbah Sukron Suwondo Blitar lagune Sambung Panci Dalu. Yuk. Buka saking vokal Dek ya. Nggih. Sing ketipa ngapur kang mas babojan hatiku sambungku mawon dalu rupita saremu
Mendah boya yen nasitnya urip lan handika mesti bagian malaya jar lair putri Sukesta terus bisa nyawarani sing gedhe pak ngapur amah tangas bojanku jajalan hatiku sambungku wawan dalu rupita saremu kelawan karmamu kang mas kamrah titisake ngurilas tarine api pirantine tanana ingkang ngeruwe yaman akibate aku mung bayake ramoke atiku iki yen banjir ngiringi bojatanku iki makanan sidat hati jatalan kanthi bika bagian mati mendah boya yen nasibnya urip lan handika mesti bagian mulia jar lair putri Celestial terus bisa nyawarani kalis Weh, luar biasa. Makasih Nduk Nike. Terima kasih Om Nike. Nggih. Kene coba Nduk Lucy